Pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang terboyan. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Macan kapi, macan apa kucing? Matan ki? Tinggi gunung kampung Melayu, saya melihat terlalu tinggi. Mendung menjahit sarung, benangnya ikal jarumnya putung. Putung
Kuningan ya mas ya diputang-putang sapa bisa amat reake kelingan ya mas atine bingung rono rene gone nambake panase yo mas yo ing alun-alun eyubene kulon omah ayune yo nduk yo ora kepiyun kubrake wong omah wis suwe mas yo ora cecemu jamu pisan kodonge kara wis suwe yo mas ora ketemu pisan cogawe kelok dari mana ya nduk yo datangnya lintang dari mana dari sawah turun ke kali dari mana ya nona datangnya cinta dari mata turun ke hati panase yo mas yo orang alon yupene kulon omah ayune yo mas ora kebiyon bubrake wong omah ini negeri namanya Jambi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran Yo prakanca mriksa nono kewane apa sing arep teko mawarna-warna kewane ngendonya macane 8 ratune kewan ayo prakanca kawarumono rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kawan ngaji kaping pindho ning lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping 4 poso bulan Ramadan kaping 5 kaji lamun kuwasa Tuhan Allah minta ampun kami ini Tuhan Allah minta ampun kami ini sebab banyak dosa saudara kami sebab banyak dosa saudara kami astagfirullahaladzim ya Allah nyuwun ngapura kembang cara dibuah-buah kembang ala kembang cara dibuah-buah ojo guyu ngakak yen urip lagi kepenak ojo guyu ngakak yen urip lagi kepenak kembang ala kembang cara dibuah
kita, mugi kunjuk nabi kita. Sayyidina, Sayyidina wa maulana mrikawula. Rahmat, salam rahmat, salam mugi kunjuk nabi kita, mugi kunjuk nabi kita. Sayyidina, Sayyidina wa maulana mrikawula. Rahmat, salam rahmat, salam mugi kunjuk nabi kita, mugi kunjuk Untuk yang nabi tadi kita. untuk pementasan Sayyidina, Sayyidina. sore hari ini tentunya kami ucapkan maaf hidayah. Apabila dalam kami memberikan pementasan tentunya banyak kekurangan, banyak kesalahan yang disengaja ataupun tidak, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya.